Watu menika badhe dipun jengkaraken. Nanging bareng padha ndeleng saka ing cedhakan, banjur katon yen watu ne sing pancen gede temenan iku wis gumlimpang. Markus 16 ayat 1. Salun, poro sekaban kinasihanipun Gusti Yesus Kristus. Kuatir menika manusiawi. nanging kesang dipun kebait punopo malih dipun kuwasi dening rasa kuatir boten dipun kuwasi dening Gusti menika dosa Menopo engkang kita kuatosaken kita asring kuatosaken kesulitan masa depan padahal Gusti kanthi mirai pun manah badhe ngingeraken utawi maringi pitulungan kita ngatasi samudayanipun Sumogo kita patraen iman ingkang langkung ageng angin kita ngadepi rintangan ingkang buh pilih ngadang ing margi Kita sakitd yakin pilih Gusti bad paring pambiyantu Nalika ngadepi babak -bab kasebat menawi kita teras macemng ing dalam asmanipun tuwin kagem kamulyipun Gusti. Kulo bapak Christian Suwarto saking Bathra Rajawali Nusantara Baranus ngiringi pujian keluarga Indah Usia Kesia Bathra kasih Ngaturakan pujian bila kau ijinkan sesuatu terjadi Ku percaya semua untuk kebaikanku Bila nanti telah tiba waktumu Ku percaya kuasamu memulihkan hidupku Waktu pasti yang terbaik bila kau izinkan sesuatu terjadi. lebur pai waktu tuhan pasti am ter waktu tuhan pasti am ter puisi kasebat menika karya anonim maringi binten-binten nasehat praktis ingkang gegayutan kalian wasan kita dinten samangki. Ing saleipun kilewan sunaring sang Surya meiko. Sumogo kita nilaraken kekuatansan Dinten benjing Sumogo sampun ngerrisak sukarno dinten Samngki, kalianpitakenna, Sintento ingkang badhe nggulingaken watu menika, Asring sabdeningipun kita adepi ajeng kalian ujian menika kita sampun ndumugaken kanthi syukurna para malaikat sampun lumarap saking surga tuwin sampun ngulengaken waktu menika para wanita engkang gadhai maksud ngaturi minyak layonipun Yesus patut dipun puji atas kelembutan sepun Duhin rawuh hormatipun para wanita wau kagem sang juru selamat. Namung kemawon nalika para wanita sampun badhe dumugi ing pemakaman, ada kesulitan pindahaken watu awrak ingkang nyegel kuburipun ingkang dadosaken para wanita kuatos. Ajri pun para wanita boten wonten dasaripun. Watu menika sampun dipun pindahaken dipun menika Majeng tan gentar boten gentar dening rintangan ingkang badhe dateng sumangga manah kita manah penjedengan lan kula asesoro dening kepastian bilih menapa pun kesulitan ingkang mbok bilih kita adepi Gusti piyambak ingkang badhe midhaken waktu menika amin inspirasi dinten samangke Menawi Gusti mboten midhaken rintangan panjenengan badhe mitulungi kita nglewati samudayanipun.